Matur sembah nuwun kagem Madalang mugi pinaringan rahayu, matur sembah nuwun. Ya, iki menehi dhuwit. Nah, kok nek ora dibuka ngondak ora transparan. Oh, ngono. Waduh, ya matur nuwun. Ya. Pira? 150 lho ki. Oh. Karo ditambahi 150 jek ditambahi rokok. Oh, ngono. Rokok apa? Kesukaan kanca-kanca pengrawit Dujo Laras Indonesia. Rokoke, heeh. Apa? Grendel. Oh. Mulai digawe kuwi tenan do miso-miso. Oh, iki si ana sisan engko karek ngleksanani. Ya, ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Kangkong, nggih nderek wungon. Ya, kula Pak Darwi Getas, Bapak Rizki. Wah, juragan wedhus. Juragan, juragan 35 iki ora ya wedhus. Wah, ngono iki. Wah, nggih ben tau nanggep awake dhewe, tau nanggep awake dhewe sak kanca nggih ben. Nyuwun dadi ati melati rinunce Dewa Tresna. Wah, nggih. Kae kembang sing wengi nggih gending menika kula kintunaken kagem sedaya rencang Balantik 35. Wah, ya. Monggo Pak Kangko pinarak dateng dalem kula mbok menawi lodang. Oh nggih, pangapunten dereng saged mampir teng pundi-pundi niki wau. Kula tangi nek mboten digugah kalih bojo kula mboten tangi. Mungkin kesoren. Ya, setengah papat jek turu, digugah ayo mangkat. Aku mangkat nyandi aku. Ning anjuk to, waduh mak krekal langsung budal. Ya, ya. Ya, aturke sing panitia sik ya. Teko Pak Wo. Ya. Iki ana sing nyuwun lagon mari kangen. Ya. Elok biasa. Ya. Jebul kae sing tak asline aku kangen kok no. Kangen karo sapa? Ya kangen karo Manuhara. Mula isuk mau tak telepon. Wah, ngono. Ayo no melu ning serak anu ning Nganjuk. Oh, iya kula pinuju Selo, Papi. Ya, iya. Ngono. Yo, no, ngatur lu. Tutup. Tutup.
Sugeng dalu, selamat malam Mbak Yu. Sugeng dalu. Pripun kabare sae? Alhamdulillah sae. Syukur. Kok semakin lama semakin membesar ya semuanya. Injih menika mbobot. Bobot. Injih ngapunten. Pirang sasi? Menika badhe tingkep. Mama? Badhe tingkep. Arep tingkepan. Nggih. Lah terus kuwi anake sapa? Anake panjenengan ngoten lho. Loh. Kapan to kuwi? Dek ingi kan lho. Lah. Dadi lanang. Manu ngapunten niki Mike. Mike. Nggih, nek nyetel kegedean bas. Oh, kegedean bas. Aja gede-gede Mas, darani lanang aku Mas. Pripun? Sae kangen aku karo sampeyan. Kangen injih alhamdulillah. Ngapa to jane iki bodohan? Mbak Kung, ya Allah langganan kawak nggih. Sapa langganan kawak ki sapa? Lah iki lho sing nggawa udut ki lho, dingene-ngene iki lho. Wah, lah langganane ngendi? Langgananku sing tuwek-tuwek ngono kuwi lho Mas. Lho kok sing tuwek-tuwek sing nom akeh lho. Pal sing tuwek niku penak blithukane. Blithukane piye? Saestu. Lah kok iso penak bli? Alah bayar 100 ngono wis ora ngenyang. Heeh. Sing tuwek-tuwek niku Heeh. angger jak omong-omongan lah dilus-lusne turu dhewe. Oh. Nek brondong-brondong cah Sing nom-nom nom-nom piye? niku, alah, ngentekne rejat. Piye? Wis ora bayar neh. Oh nah. Oh nah iki ngejak panggang ngejak omong. Cak omong iku lah ya kesel to kula. Iya no. Alhamdulillah. Ya ngono terusno Mbah ben adem. Ya pancen ngancuki kotak angin. Ya kota angin nggih. Heeh. Alhamdulillah menika teng dusun Banyu urip. Banyu urip. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya ampun. Saman kula kulino ning Jawa Timuran aku omahmu ya Madiun. Ning Banyu urip ping pira pisan? Alhamdulillah pun wong salwasul. Setunggal niki nembehan. Oh. Aku lek bola bali rene. Nggih. Heeh. Nderek tepang Anggriwanu para marga masyarakat. Alhamdulillah menika acaranipun. Acaranya sedekah bumi utawa bersih desa. Nggih, bersih desa. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Masak. Nggih, alhamdulillah. Ya ampun. Wong kene iki ketoke kok bodho doyan banci to, Mas. Lah wong banci juga manusia kok. Oh iya. Heeh. Heeh. Iya. Injih menika dalemipun. Iya nggih dalemipun panitia. Kok iso panitia niku lho. Lah sing Maksudnya Pak Won apa mboten? Panitia. Mboten panitia. Oh, nggih, Pak matur Kus sembah- apa sapa ngono. Matur sembah nuwun Pak. Takono Kus. daleme sinten takono kono. Injih alhamdulillah. Dalemipun sinten menika? Pak Kus saestu nggih. Nggih, Pak Kus. Alhamdulillah matur sembah nuwun ya jan tenan. Kula wau kan badhe munggah to. Heeh. Lah kok krasa nguyuh. Heeh. Bet nguyuh niku lho lah kok jedenge apik tenan. Lah piye to? Alah apik pokoke. Apik, Pintune sing isor gripe separo. Iya. Lah kene iki wong wedok lho, Mas. Heeh. Yo. Monggo lek wong wedok lek ngulo yo ndodok. Lungguh ta? Heeh. Lah kok mbas aku lungguh lungguh to nek pipis. Heeh. Lah wong napa pintune iki nganu separo gripe separo. Heeh. Diinceng karo pladen Heeh. lanang-lanang kuwi. Muni piye? Kok enek bandule kuwi ngono to. Kok yo kurang ajar to ngono kuwi panitia kuwi. Waduh. Walah Pak Kus mbok yo lawange diganti gedhek apa piye ngono. Oh lah iya. Enak ciduke ora? Dalem? Enak ciduke ora? Alah aku ora nganggo ciduk, Mas. Lah piye? Tutulne tembok. Makane temboke radi semu-semu pesing. Ya, tur wah hidangane luar biasa lho. Nggih. Mau kanca-kanca ki paling rahab ya rene iki mau. Teko dok wis sadak di monggo Pak Yoga Pak mboten langsung ning meja kae lho ketok di meja kae. Enek jangan tewel. Wah, aku wis petuk tewel iki wis tenan wis ora umum. Tempe goreng ya toh enek ndoke. Dadi dalem nek dingge pondokan yoga iki mesti ngarep kuwi biyek tumbuk-tumbuk panganan, ruang tengahke tumbuk-tumbuk jajan, kamar mandi mau tumbuk-tumbuk kumbahan. Kuwi jadi komplit ki mau urung sempat diumbah. Tumbuk kumbahan iku dereng sempat umbah-umbah. Lah iya ngono. Mosok jenengan ndek wau lawe napa telur? Telur enek. Piye to Pak Kus ki aku kur dilawe peyek. Kuwi berarti wis dientekne sik. Lah kula lawe telur pundi ngono. Gendokmu dhewe Mbak ngono jarene Mak. Maksudnya kan betok ya Mbak keng dalem. Oh iya. Nggih sembah nuwun derek ndedonga muga-muga warga masyarakat. Anu apa sih Banyu Urip sono ageng. Banyu urip sono ageng mriki sedaya pinaringan sehat warganipun sih. Panjang umur saged
pertanianipun melimpah mangke saged nanggap melih. Amin amin amin. Ngoten. Delalah kowe kok ya tak dadak isuk mau kok ya delalah kok iso. Kula niki nek panjenengan dadak ngoten nggih siap siaga mawon. Heeh. Malah lek ado-ado kok malah ra iso tak. Mboten saged. Lek cedak-cedak kok malah iso ya. Saged. Nyapa ngono kuwi? Wong niki cedak kantor kula. Kantormu ngendi? Nggih jenengan sanjang niku wau. Ngendi ta? Nah, dalah guyangan to, tenan. Terus langganan no. Langganan. Heeh. Nggih, kula pindah-pindah terkadang nggih teng Banpo. Oh. Nggih. Nek masalahnya apa endi? Guyangan karo banpo apa endi? Oh, sakniki wonten anyar melih. Ngendi? Tretek Kertosono. Oh. Oh, apal men to? Lah apal wong kula nggih begenggek. Lah pegel aku jenengan iki. Oh wis lo sinden kok jare begenggek iki lak ya pegel aku. Heeh, lah iya. Kula wau nggih ngoten to, mlaku mriki kan pun dandan iki. Heeh. Wong wedok-wedok, "Ya Mbak Manohara ayune." Bapak-bapak padha juwawili aku. Heeh. Terus cah cilik-cilik niku nggih padha ngeruyuk. Nang bokong kula dijuwawili kok. Iki lho kok mak bancine iki lho kok bancine jere. Heeh, iya. Berarti ku bancin diasmu kuwi aku. Macaket sore delokne banci. Sore kok banci iki lho. iya. Wong ya wedok asli lho nggih. Iya asli, heeh. Jenengan persani to. Iya iya, masyaallah. Iya, pancen ya aku nggih kangen-kangenan Kula sowi. nggih kangen kali panjenengan, muga-muga jenengan selalu diberi kesehatan. Amin, amin, amin. Umur yang panjang. Amin, amin, Rezekine selalu berkah barokah. Amin. Amin. Omong ae. Padha lanange gelut apa piye? Ya. Maksud iki omong ya oleh. Wong jenenge dagelan ki kudu omong kok. Nggih, nggih kedah ngoten nggih. Heeh, lah diselani tetembangan. Nah nggih. Heeh. Menika wonten pamundutanipun. Wah. Oh, Saking panitia menika napa? oke banget timbang ana katresnanku Oh, ana. nggih. Nah niku lho. Heeh, terus apa jenenge iki? Mawar biru. Mawar biru. Lintang asmara. Kitir-kitir. Kok kitir-kitir pripun? Kitir sumilir. Oh nggih. Heeh. Sarung jagung Oh, ngono. nggih. Ya, sing mau pilih sing ndi ya Cak? Kula tak nganu langgam-langgaman riyen. Langgam-langgam sikno sing yahene iki sing Nggih. alus-alus. Panik. Saya nek gelem bawani sik. Imbang ngono mawon. Oh, dibawani ya. Kuwi Nggih. karyane Mas Susilo Tengkleng. Heeh, njajal kaya ngopo. Nyapa kok rono? Jebuk tulisan iki lho Mas. Oh ya. Ram. Nggih sabar nggih Pak, nggih sedaya antri nggih mengke antri nggih. Asal diskon kok mengke. Heeh iya. Kowe ning kono tak kaya wit gedang lho kowe. Lah nggih kula kaya demete gedang teng mriku wae. Lah iya, heeh. Terus nggih Pak Kus sengaja kok. Ngopo? Roh nek sindene banci dicerseni gedang. Lah kok iso lah ngopo? Lah bendarane debok. Oh. Jelalah kok pas ijo nggih. Lah iya pas ijo. Terus ya tukul gedang ya anu ra kae tok. Kowe ya tukul gedang. Kak ngono kak. Jenengane gare aku ra payu ki ya ngene iki lho. Lah ngopo? Wis maca ayu-ayu ngene kok tukul gedang iki lak ya wedi to wong lanang. Wis tak ubetne mengguri barang kok ya. Oh iya. Ngapunten Pak Kus kula wedok pun sanggatene Pak Kangko. Heeh iya. Wedok ki lek udel munggah. Nggih. Heeh. Lek udel medun ya Ya padha. ya padha. Heeh. Tapi kan kula wedok nek murep. Iya, heeh. Lah ora roh kok. Iya. Bang bayi. Basa dibuka lho dalah padha. Jenengane iso mancing-mancing kok. Iya. Kula tak bawa nggih. Bawa monggo. Alah, alah. Alah. Kok malah nyembur barang. Ula apa piye kok. Sinden kok nyembur ki lho jenengan. Oh, kakean ketoke iki. Kakean. Kakean kelengkeng. Heeh iya. Aku ki apal ngono kuwi. Apa iya? Nggih wong kula bandar kok. Heeh. Saben dina Sing kendange daya-daya arep dionekne kendange. Kang Mas Widodo. Heeh. Kuwi angger ama ngerti banci nu kendange kaya arep muni dhewe. Terus niku nggih remenanipun banci. Heeh. Biyen karo Mimin, Apri. Apri. Saiki kowe ketok nggih sasaran. Moh Mas, aku mau. Karo pengendang kok mau. Moh aku. Lah ngopo? Moh ning kene rame wong ku wae. Iya. Kok dikeplak ya keplaki dhewe kuwi. Padha lanangi ya, Mas. Iya. Iya.
Entuk hiburan kanca-kanca ki pirang-pirang dina ki gak enek bintang tamune kok dhewe wae saiki Nek mulo. wingi wonten ngoten lho. Oh, nek wingi nama bengi ono. Nggih. Nek wingi-wingi iki rumah saku kok ora enek bintang sepi ngono lho. Mula kowe bengi ki tak jabut nyamaan. Mesti ngono. Kanca-kanca entuk hiburan karo kowe. Piye, Mas? Aku tak nyinden sik. Iya, iki engko bare sik sampe jam 6 tenang Wis bar ayo bar ayo bar. Kok Sing nontone saking gemese karo kowe ngono lho. Nggih ta. Ndang pengen krungu suaramu kaya ngapa ngono. apa budek apa piye ket mau ngomong kok sik. Jek nyauri. Wah, jan. Pripun? Pripun? Manohara sae napa sae? Sae napa sae? Wes gendang dibudalne. Aja sik Mas ngenteni dulure kok Kalimantan. Diamput. Adake batang. Ngeten iki swara kula ngeten iki ta. Heeh. Umpama dirile teng radio ngono lah wong mirsani wong Ngrungokke. Wong ngrungokke mesti mendah sinden ki rupane ayune, Heeh. gedhe dhuwur, Heeh. cilik lencir. Heeh. Barang roh tenan. Barang ngadus kesusu lali ra kathokan diparani. Heeh. Lah dalah kok banci bake. Lah iya. Kecilik. Kecilek ya. Harap urip Oh. Baba Rengan Mulai iso jegok barang. Kirek Ya. Aku sumpah loh Mas, aku mbok koyo ning ngono ki gare gigrek lho. Wong wedok kan mbok koyo ning ngono ki ya harga dirine ilang. Ngono ki atiku lara Mas, mbok koyo ning atiku lara. Ati ora kono. Lho, Ati iki kene kok iso kene. nek banci niku atine mriki. Wow, pindah to. Nggih, sak rempelone kok. Ya. Seneng. Ya. Apa? Jarane ngatung sak tanganane. Jelas sing wimeng sing nginceng aku nguyuh ya kuwi. Kowe Mas mau sing nginceng aku. Masamu macak wedok ngene iki penuh dengan pengorbanan lho Mas. Kok iso pengorbanan apa? Saestu lho. Pengorbanane nggon Nek wong ngendi? wedok-wedok iki nek mau nyinden lenggah lak ya penak tok karek plek. Heeh. Lah nek kowe? Lah nek kula nek mboten kula taleni pucuke kula bot ning nguri lak praya meledos. Jenengan ki aja ngono lho Mas. Aku wis primpen lho Mas. Ki meng karo Pak Kus tak golekne bendrat. Wis tak taleni ndase. Sembrono. Ngono kuwi tau to posisine linggo kleruno tau. Tahu Mas. Mak enek lho piye? Kelungguhan aku rasane kaya mati. Perpet peweteng. Mlakune delok-delok. Ngene iki ya jenengan gandrung to Kang Mas. Oh iya. Kang Mas mate sida paksa. Mas, trotok-trotok Mas. Iso lali to Mas. Heeh, ya aku ngonokne ya aku Mas. Kang Mas. Kang Mas mate sida paksa. Di Tanjung. Wonten dawuh menapa Kang Mas? Ayumu rama itu. Heeh. Iya.
Wiwit saka pucuk rambut tekan dramaan sikil babar ora ana cirine. Tresnaku kelawan kowe prasasat abote kaya dene bobote Gunung Mahameru. Kang Mas. Sedina ora ketemu kelawan sliramu di Tanjung kaya dene setahun. Saestu Kang Mas. Iya mamane. Iki jane keroken mau iki jane. Ya gatel ngono lho Mas tak kosotne ngono. Kula jeh mekaten Kang Mas. Tresna kula marang panjenengan Kang Mas. Tulusing lair batinipun Tanjung. Namung wonten panjenengan Kang Mas, boten wonten liya. Napa melih Mas Widodo Kang Mas? Mas Widodo mawon seneng kalih kula. Kula tampik. Sopo? Mas Widodo niku remen kalih kula tampik Kang Mas. Omonganmu kena tak gondeli yen kowe tresna karo aku. Injih Kang Mas, saestu. Wong kuwi sing dukuku omonganmu. Injih. Nanging yo kene, Pripun? kabar kang sumebar ning kiblat papat 5 pancer padha rerasanan. Wonten pripun Kang Mas? Kowe aja goro. Gara pripun nggih Mbok? Katresnanmu ning aku mung lamis, ora jumbuh lawan kasunyatan. Lho. Saestu Kang Mas, kula mboten berbohong. Aja goro, aja kucing, aja guyon. Ora. Yo. Mboten Kang Mas. Kabeh padha do ngerti, kabeh do mudeng. Nek kowe kuwi asline duweni tumindak cida. Menengo. Oke sing do ngandakne kelawan aku. Yen to kowe ndarbene tumindak sedeng kelawan Prabu Sila Hadikrama. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kowe aja goro, kowe aja ngapusi. Mboten leres Kang Mas kabar menika. Lambemu lamis. Masa amis. Lamis kupinge bosok. Mboten. Kang Mas. Saestu Kang Mas. Lahir tulusing badan namo panjenengan Kang Mas. Mboten wonten lintu Kang Mas. Aku wis ora percaya karo kowe. Mergo kowe wis wani tumindak selingkuh ana sak mburuku. Mongko kasok ing katresnanku kalawan kowe. Kang Mas. Kang Mas. Kok malih buyuten. Iya menghargai wong lanang ngono lho Mas. Rumiyin Kang Mas. Kula badhe ngentasi pepean riyen. Pemean-pemean apa? War nyelimur. War nutupi salah mar nutupi klerumu ning aku. Mboten kula tutupi kersane kewer-kewer Kang Mas. Mboten kula tutupi. Kowe sak jujur kelawan aku. Leh kowe omah-omah karo kowe wis tahun-tahun. Ya gene, kowe wis wani nglarani atiku. Lara larane wong lanang kuwi nek nganti ditinggal sedeng karo bojone. Nek wong lanang sedeng ora masalah. Nek wong wedok sedeng ning wedok ning ati iki lara. Ngerti ora kowe? Alah ya padha ae. Wong aku mbok tinggal 3 tahun ora ya ingin. Saiki mau akoni apa ora? Mboten Kang Mas saestu. Kula mboten nglakoni Kang Mas. Saestu kula mboten nglakeni. Kowe wani sumpah? Sumpah Kang Mas, sumpah saestu. Kula mboten nglakeni Kang Mas. Nglakoni kok ngakeni matane picek gitu. Dibasakne. Aja dibasakne ndak kleru malahan. Kowe wani sumpah apa? Sumpah. Nek kowe lang Sumpah pocong wis. Sumpah pocong. Sumpah Kang Mas. Saestu. Kang Mas. Niku napa Kang Mas? Napa niku? Kang Mas niku napa? iki keris, Mak. Kondek. Pancen gunaku ndek. Kowe wani ngorbanke nyawamu nek pancen kowe bener. Injih Kang Mas. Nyawa kula dados Kowe murgake kowe sumpah. saestu Kang Mas kula mboten
Umpamane kowe tumeka pati saka tanganku. Aja mung nangis. Saestu Kang Mas ampun. Kowe ora perlu. Oh diamput. Anu Mas ayo padha lanenge gelut ayo. Yo. Kowe arep panik karo wong lanang. Wong lanang ya wong lanang mbok bal aku. Ora marem rasane nganti kowe urung mateni kelawan kowe. Coba kowe sumpah upama aku kelakon mateni kowe kepiye? Ora sumpah-sumpahan, aku mbok bal kok. Mas. Apa? Mas. Mas. Apa? Aku jare cek ingin lho, Mas. Muni yo. Muni yo. Kula panjenengan tinggal Heeh. 3 tahun Ya. ngumpati tumbale praja. Ya. Kula teng dalem kesepian. Heeh. Saniki panjenengan marah-marah dateng kula. Aku nesu ki ana dasare ana wewatonke. Nek kowe dadi wong wedok sing bener-bener nggonmu ngabdi kelawan wong lanang, aku ora bakal nesu. Ora sama unjukne. Wong kuwi jerone kaos kaki. Oh alah Mas, ya memancing ngono to jalan iki. Saestu Kang Mas. Yen kula badhe jenengan percaya Kang. Ya. Tumrap aku wis ora nek tandha pangapura tumrap wong wedok sing wis paning larane atiku, kowe laku sedeng ana sak mburine. Wong lanang. Ijek Kang Mas kula manut panjenengan. Yen to pancen lutira kula. Anggondo amis. Ateges kula tumindak sedeng Kang Mas. Yen to lutira kula. Urung. Oh, tak kira wis lah krasa e. Urung. Yen lutira kula. Anggondo arum. Ateges kula boten tumindak sedeng Kang Mas. Tak gondeli tembungmu. Nek kowe nganti tumeka pati lan getihmu lambah-lambah ning lemah. Yen kowe gondok amis, getihmu tegese kowe tumindak sedeng. Ewadene nek kowe gondo wangi sing salah aku. Ay, mente kudase. Iko. Bisa dibukane? Tibane keris mati kae. Abdi dalem. Ambunan gede amis apa wangi? Ya. Amis apa wangi? Nek amis berarti sing salah dhek, nek wangi sing salah aku. Kakek, ambunan. Kakek buktekno. Aku mau bermangan simbukan ya Mas. Wangi apa? Amis. Arum, Pak. Arum, wangi. Berarti sing luput deh, mutar ya sken. Jarno kowe. Mas, aku ada gulung-gulung lho Mas. Loh, lah nek salah kok ya wis ben. Ya wegah ganti kowe tak pateni rene yo. Gak. Wingo lanange tenanan metu tenan wingo lanange. Ngopo? Kasih toh. Nesu. Tak jejeg ndase nesu. Lah iya. Lek ra cara ngene kapan aku jejeg dagelan? Ayo. Mendalami ki ya mendalami ngoten lho jenengan ki. Wah, aku lek ra dalam ora marem. Wis ada juwejeg sisih to susuku. Ayo nembang nek. Tekan ndi meng aku ya lali. Saya tak Teko delok kertas catatanku ono. nek no. Ya, diselingi, diselingi. Ya. Marem aku nduk iso mancal ndase. Ya. Oh, titeni ae engko Nyapa? dendamku. Iya Mas, iya engko neh. Apa?
lan wong lan pun nimas nyuwara lanang yo banter wedok tek apik ngono ya. Atiku Bisa bisa lali kok iso ngono pinter men kuwi. niki wonten untir-untirane. Ana untirane ngendi? lah iki Oh. Heeh, ya. monggo Kang Mas simbah ngono katresnanku Jan. monggo Kang Mas kula dipun rahapi Kang Mas Apa? kula Gak gelem. Klonthong. lah jarene bojone kok ya Gah, wis klonthong ae nggo apa. malah ya beneran kena angin malah klonthong. Paribasane wong ngendi iki? Banyu urip ki nanggap sinden tuku kathok nang Inggris, ketoke wedok ning Ngembo Linggis. Malah linggis ki malah penak kena go nyatuti paku kok Oh iya. Napa pakune jenengan pengen kula Gah. cicil? Gah. Aja ki cek kanggo cek demes kok. Ayo dilanggamke terus ndangdutke. Nano neno, ya. Nano neno. Nganggo kata-kata. Lah jenengan nyontoni ya nano neno. Saben dina mung ngalamun. Saben dina mung ngelamun jroning sepi samun tansah lagu bayanganmu Kang Mas Alah, alah. Arek sing senggak. Mangka Kang Mas Campur sari siap masuk dangdut. Ya. Oh, ya. Mangka Kang Mas katresnanku bebasani satingoku jondalan prasetyamu urip
Pokoke siji mboko siji diaturke ya nok ya. Injih. Mulai ora nutung nggon limbuhan iso nggon gara-gara. Mergo iki pamundine akeh banget urung sing lumantar WA utawa lumantar online. Matur nuwun nggih. Mong pangapunten mboten saged dipun maca setunggal mboko setunggal. Bakanipun terima kasih dalu menika nderek wungon wonten ing Banyu Urip ing Sono Ageng. Ya, Prambon Nganjuk. Insyaallah aku mlebu kecamatan Prambon ya nembe iki Mas Mbak Manuk Zainul. Dalam. Nggih mlebu Prambon insyaallah nembe iki mulih mbah nuwun ya. Mbah nuwun. Jajal nggo mbedakne wedok jadi-jadian karo wedok tenan. Ngoten. Heeh. Ayo Chandra Ayu Waryani sing sekang Cilacap. Ayo. Lah niki nggih Waria kok niki. Ora. Yo, yo, disuppoti Mas. Ya, ya. Mari, ayo Chandra berdiri. Yuk, kaya apa? Iya, yo. Silakan untuk mendekat dan jejer dengan Chandra Ayu Waryani. Ya. Lah iki. Modele meh padha bedo mleguke. Tapi kan sik sedep aku. Sik sedep aku. Kok iso sedep kowe? Ya sedep aku to. Heeh. Tas sik sedep aku wong aku payu kok. Kowe payu? Payu lah niki dereng payu kok. Oh, Mas. Sampeyan wis payu. Ya karo wong. Kirek. Kok menungso ya karo menungso kok ya. Mbas. Iya. Mbas sih ora le marah-marah. Kok mbas piye to? Lah wong dhuwur mbang isor emas. Apa seru? Ya cere-cere. Kok jere-jere kepiye inyong? Lah mau dicincing-cincing kan katon. Cincing-cincing gandul-gandul. Lah iya mulane aja ninja dadi cincing-cincing wong wadon ora ngincingi rok dadi keton gandule. Ora cincing-cincing aku. Tak cincingi dhewe. Lah mek katoke kok iso biru iku lho. Pundi ta? Iki katok olahraga katok nggih poli sama nggo tanggapan iki lho. Lah niki katoke Pak Kus lho. Niki wae. Katoke Pak Kus. Katoke Pak Kus teng sampiran niku wae. Kok iso monggo? Lah wong wedok kan kudu primpen to. Heeh. Mosok kula mboten damel rangkepan nek katoke Pak Kus tak enggo ngene. Bae. Pak Kus niki kula nggih setunggal lho niki. Kok ukurane kok ya pas? Nggih ketoke ora diumbah ketoke. Lah ngopo? Guwatel tercep-tercep ya. Tercep. Lah wis kenal urung? Nok karo iki Nok. Kenalan. Nganu siapa jenengmu? Kenalan. Siapa? Chandra Ayu Waryani. Oh, Waria ki banci lho. Mbak sampean aja madak-madak nak karo awake dhewek. Nyong ya wadon. Aku meletek. Loh. Angel banget to banci siji ki kok. Mula digenane dicethake. Lah ya sampean aja madak-madak nak karo awake dhewek. Wong nyong wadon-wadon banci. Ya yuk. Kowe wadon-wadon inyong meletek. Aduh. Tekan meletek Mbak. Mungkin yang jadi pertanyaan kuwi nganggo jeneng Waria kuwi to. Waria kuwi kan yo Itu ada ora Mbak, anak artine. Apa? Chandra Ayu Waryani kuwi anak artine. Artinya apa? Chandra kuwi kan rembulan. Ya, Mbok. Rembulan kok ndek. Rembulan ki yo gede dhuwur kaya aku ngene iki to. Aku ngene iki lho favorite Pak Polisi Pak Babinsa kae. Alah, apa ya kolu. Babinsa kae iki biyen yo langgananku ning Kresek kono. Ya ampun. Kabeh kok langganan Mas aku. Lah aku ki terane idolane wong mendem-mendem kok ya. Nek ra mendem ora idola. Chandra ki rembulan. Rembulan. Ayu ki sampean nyawang aku Ayu ra. Ayu aku. Gua apa-apa oh Tekok sampean. penonton ki lho. Ayu pundi? Jenengan tak penonton Pak Dalang. Ayu pundi? Nuwun sewu Bapak Ibu sedaya. Chandra kareh Manuhara Ayu Putih. Nah, krungu pra kupingmu. Lagi pelangganmu kabeh lho, Mbak.
Ayu Mbak Manohara napa Mbak Chandra? Kuwi kono maning, sing kono urung tari sing kono. Ah, sing Kono. kono, sing Nah, ngono tarinan, Cung. Nganu ngapunten nggih ibu-ibu bapak-bapak sing cantik-cantik sing ganteng-ganteng. Apa? Nganu Mbak Chandra kali Mbak Manohara cantik pundi? Manohara yang tak peki, tenang. Langganan bong Cina. Wong munine Ayu Chandra kok. Eh? Kupingmu selen mau piye? Masa? Ayu sapa ta, Mas? Manohara. Yo meletek kok, Mas. Iya. Mas kok tak pasung lho, omong ae. Dipasung jalan. Galake sini kakak. Iya, sayang. Terus Waryani iki maksudnya apa, Chan? Ora banci, Kak. Apa? Waryani kuwi ramaku, bapakku kuwi jenenge Waryono ya. Waryono. Rungokna goboke. Iya. Jenenge Waryono. Waryono. Ibuku jenenge Warni. Ya, dadi Waryono melawan Warni. Oh, ngono. Ya dadine Waryani begitu. Berarti bapakmu ki asli Indonesia. Ya Indonesia no. Kalah karo wong tuaku. Lah wong Kula tane sampean. makane kan radik sipit-sipit kan keturunan tek kula niki. Wah, turunan ngendi? Oh, blasteran ta sampean? Blasteran aku ki. Bapakmu Makane ngendi? Aku awakku ruwes iki blasteran kula. Blasteran. Blasteran. Bapakmu? Nek ibuku Aris, Paris, Ibu Paris. Bapak. Aris, bapak Gibas. Wedhus ya, Kak. Nah, lagi ero to. Wedhus wae, Pak. Iya. Ndang ayo. Seneng ya, Kak. Piye, Nduk? Nang kene penontone akeh banget. Akeh rame-rame yo nganu Kanan, kiri. ramah-ramah. Masyarakat kiri yo seneng banget aku. Luar biasa. Ramah-ramah luar biasa, supportnya, euforianya tenan. Ora acuh terhadap budaya loh. Iya. Betul sekali. Saestu to nggih? Nggih. Tur wayang kuwi tontonan sing adem ayem. Adem ayem. Dimanapun Betul, Pak. berada wayang itu tidak ada nonton wayang terus tadi kekerasan atau Gelut, anarkis atau padu, kejotosan ora. padu gak ada. Saya masyarakat kini nom-nomane juga terdidik dewasa pikirannya nggak enak kok sing diarani wong nom-noman kini terus padu terus gelut iku enek gunane mergo apa? Mok jotosono mok kamplengono kuwi sik warga negara Republik Indonesia. Ngono lho, Nah, ya ta? Nggih. Ngene iki sok ben taun ngarep nek ora nanggap neh ya rugi to. Nanggap maning, Mbak, mau goboke sampean. Nggih, toh. Nanggap maning ya, Pak, tahun ngarep ya, Pak kene ya. Tahun ngarep Ngeten iki Nanggap maning kan kene. ngeten iki Heeh. nek taun ngajeng mboten nanggap meneh lagi rugi to. Lah sing rugi sapa? Aku. Ora entuk penghasilan kok. Wes to, pokoke ditungane duwite akeh warga kene meni ora lali karo awake dhewe. Napa anu Pak panitia napa sinten ingkang badhe minggah napa mboten? Monggo nek Pak Wong mboten kersa Pak kula anu Mas Kanggo kula tak nyuwun lagu mawon ampun dituri munggah mengke kula mboten wani lah. Iki kon milih Chandra iki lagune pirang-pirang ana Monggo Nduk. Lintang Asmara ana Kidir Sumilir. Ana Dewa Tresna. Ya. Ana Dadi Ati ayo sing dipilih sing ndi? Anu, Pak, aku pengen duet karo Are apa? PC Audio. PC Audio sapa? Picek Audio, Pak. Oh, Apa kuwi? Nanang to. Oh iya ayo nang ini nang. Saya tak dibuke. Pak, karo Nanang, Pak. Menengo ning kono meneng minggir. Kene ayo. Nah, ini kayak artis dari Gua Hantu. Ayo. Oh, Ganteng banget kayak Kang Buri masalahnya. Tak kira nek- matane hadro mbok iteki. Lah rande mata lho, Oh Mbak. iya lali. Ya coba iteki kuwi larang. Suwi men. Ngisor bae, ngisor bae. Astaga. Mudun. Sinten sing badhe tumbas kethek? Kok di Tak kira ki nek PCX Audio poson sistem mbake picek audio. Lho, lah niku lah nggih gadaan kula ta, Pak. Apa ya? Nggih kula ajeng ndamel sound system nggih namine niku. Heeh. Masih bersama Dwijo Laras Indonesia bersama VC Audio. PC Audio adalah Picek Audio. Walaupun picek kan masih bisa dirungokken lah ya. Nggih, saderenge sugeng dalu Nggih. kagem para rawuh sedaya. kangen nganjuk nang aku nang. Wah, iki nggih karo Laras. biasa sowan, nggih. Mriki luar biasa Pak Kangko. Niki wah kula pangkling lampune jenengan niku wau sing lampu wayang wah pangkling mak piar-piar ngoten nek lampune niku. Malah Masalah. kok kebangetan aku. So mening ngono Ndra Chandra. Alah, Mending kangen ndi
kok. Loh, PC iki lak ya sing iki no. Heeh. Nah, sing iki alhamdulillah aman. Sik to. Sik nuwun sewu Pak Kakak kula mboten nyepelekne napa mboten napa nggih. Piye? Mas Nanang to niki. Ah, Ndek wau niku nyuwun kopi panitia. nyuwun kok kopi panitia. Nggih. Ya. Terus sing ngene, aku njaluk aku motoku ngantuk aku tak nganu njaluk kopi ben motoku puwadang biar jere. Aku lah bareng sampean nek yo ngopo to Mbak Manwara ngelokke aku. Lah kowe matom picek ngono kok iso muni padang ngono lho sampean. Lah aku ora ngelokne kok. Lah genah ngono. Lah kuwi anu musuhe akeh kok no manuk karo Chandra kuwi. Nanang kuwi tau padu karo pegawai PLN. Kok iso, Pak? Saestu kula umpami ora merem pun dipateni tenggen. Lah kepriwe ceritane? Mulane wong nek ora weruh yo diatur. Oh alah sing dijak omongan sapa ora roh kok ya. Kowe rasah ngaring-ngerke. Oh ambung sisan lho Mbak. Alah mah. Aku tau mbok ambung dhewe kadasen aku. Umpama mboten merem saestu kula dipateni wong lho Pak. Karo pegawai PLN. Halo. Lah Wong ngopo? mulane nek omong ya hati-hati lho Pak. Mohon maaf ini listrik saya padam ya Pak. Oh ya, insya Allah nanti saya ke situ Pak Nanang. Kula mbaten lah. Kayak ya apa iki? Ya terusno Le. Uga aku nyawang ngono kaget to. Ya Yo koyo Terus pegawai PLN teko. Ya nggih to. Heeh, terus? Batin kula potong aku koyo tikus anyangan-anyangan kok dipanggil Pak Nanang apa. Heeh. Terus? Bareng dicek satu per satu. Heeh. Lah kok ngendi ndek enek sing rusak to. Rene oleh tak setrum dias muleh ngoten. Oh, ngelokne kowe. Ya nggih to. Oh alah to Mas, Mulane to, matane nek ra roh ya ngongkon sing anu to lele aja ngawut elek omong. Listrik ora ngopo-ngopo sing picek ki matamu nyalahke Mas, pegawai PLN. Mas. Ayo nyanyi Mas iki jam pira wesan deloken jajal? Heh? Iki lho jam pira? Aku ora nggawa jam. Iki lho aku ki lho jam pira? Wah, jamu mati no kok. Ayo ndak nyanyi. Apa lagune? Lintang Asmara. Lintang Asmara yo. Nggih. Garap musik gamelane nututi. Nggih. Coba kaya ngapa? Nggih. Ya atur iki para muda-mudi, para nom-noman ingkang wonten ing Banyu Urip. Banyu Urip, Yo, Sonaga. berhibur bersama wayang, ya tetap guyub rukun, jaga persatuan dan kesatuan. Oke, yuk Lintang Asmara. Dados. Ora bisa dipisah. Terima kasih. Sampun katur. Kan Chandra, nyanyi Lintang Asmara. nanangnya gen tuku rokok. Oh, nggih. Kok tampil nang nggon gara-gara ya, Nang? Nggih Pak Kangko mungkin kula gadah kejutan badhe ngedalaken tembange Mbah Sukron sing enggal niku. Wah, ya. Mangke. Wah, iso kejut-kejut no. Nggih. Nganu wektune renek wektune renek. Bar engko. Oh tak wambung sisan kowe. Ambungan Thank you jajal. ya PC Audio. Sami-sami Mbak Chandra. Ben bare nek rasa didukne ben ning kono Ora apa-apa. Sane to. Aku arep nyimpingi Pak Kangko. Alah. Nggih. Tasih wonten Mamundo